Hai Besti, ayo takjak mereview hasil fermentasi teh paceku kae lho Bes. Iki wis wayahe buka Besti. Ngono lho, kuwi lho wis berbuih. Lek wis berbuih ngono kuwi tandane proses fermentasiku kuwi berhasil Besti. Lah terus iki arep tak saring ning toples kaca sing luwih cilik neh Bes, engko ben iso masuk ning kulkas. Sebagian tak tuangne ning gelasku, engko arep tak minum tak tambah es batu Bes. Iki hasile dek wingi kuwi sakmono kuwi lho. Lumayan toh. Iki pengganti Coca-Cola tapi versi sing sehat lho Besti. Iki tak jajal suweger. Cuaca dino iki mang panas Besti, jan cocok. Selamat mencoba.